suwuh rep toto pitono anenggih pun dito negari kang adito soporowo Eko marang sawiji adilinowe doso sepuluh purwo kawitan lah punika negari klumpit hadi ningrat milo kinaraya bebukaning panyondro setunggaling negari ingkang rinenggo renggo sagunging kaendahan ingkang maneka warni satemah handa doso kene dipening pandulu pracih nane sekalung ageng ras bombang ingkang angrenggani bali wismo dasar papan wiyar gasik wiraden saurting margi wewangunan tangsah nyengkuyung warga dusun Klumpit Bandung Harjo RT 08 binarung swaraning pradangga munya wonten gondarum ingkang amang bareng nganti ngebak jroning paragian lah punika gandane sang Larsati Trimanunggal ingkang mengku jijipan agung lestaraken budaya Jawi di dalah luhung sinten tukang pinijing karya pinaka pangarasane lampah lah punika nggih panjenenganipun Ki Pardi Hadi Tanoya alias Kucing blegering satria yen cinandra katon apa ngawak menjangan ketawang dedeg hangu dan asih anggon lumaku anggung anengenaken ing reh kasun subo sito katumen sang subo manggala saya marah cetha lebda marah endah dening budaya katitik anggon lumaku manggala ngabuh para kadang panget puji laras sigra mangastungkur minggas tinggih sasana krida beksa Ki Pardi Hadi Tanoya ingkang ketinggal saking katebian ingkang kapirasa umbul-umbul candrane Kemakaryo angeng kataryaning praja murih harta harjo Hey.
bakaru babudan ning radya kumurung rumangan kirang-kirang cokak-cekak tandang jomang kakak-kakak gombreka lero pernah wasamekta siyaga gemakaryo angangkat karyaning raja mulai kertarjo aja dhuwur-dhuwur sing heeh kalekmu rambut tok. Mbok petel mas sing nggon gunung ngendi, Cing? Kuwi Gunung Merapi apa Gunung Kemukus sing? Ya. Gak kena. Gak kena. Yik, ya. Wis, sedok rata burung. Yik, ya. Dah, malah kena gulune. Alah irunge pesek sisan kuantem peta wis ya kuwi cing kuwi waso kuwi diwaso nak kuwi tahan pukul ya cing dirembasi cing lah ya ngono cing hei lah Cikok ceng lah. Eh, aja kono aja. Sembrono men. Sokor kono. Lah iya. Lara, Lah iya. Oh, ora bolongane, Bocah anger kakang trekah ben ngono. Kuma wedake bojomu 3 kilo mbok gawa kabeh, Cing. Manut jeng, manut jeng. Saya. Gendan kucing widi petal kono. Aijo nyolong sapa? Lah ya. Wa. Nek iso dimplok le. Cangkeme nek kurang ngombe diombekno karo petel. Ya wes. Thank you.
Lele, kowe kuat tenan bora. Ayo. Ya, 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 diambakno cangkeme diambakno lah ya pondong le ya kowe muni wis ngono engko neh kowe terus balik cing ngene iki makatan mangga lemah sing ati cara engko sepisan sing karepun sang Larsati saking panti Busana Manjing Sasana Pak Regian sih wilasaning Gusti sohanto berkah pangastu panjenengan kanthi lujeng nderek ing sampikala Aistoro sampun mapan ing sasana pinajang sasana sampun amastani pinajang kangge hangaya karya. Malih pramila tumenten keparang kula ngaturaken manggah romene runcaning adi sarangka kalih nun niki. Kridane Sang Larsati Anggelar Budaya Jawi Gambyong. Gambyong Paryanom. Puji laras semangga kula dherekaken.